dhewe. Nek Aldi iki sapa, Di? Lho, senengane ning wasit iki senengane nipu-nipu prit lho. Iku penalti, Dim. Iku maksudku, Bet. Ngene iki ora fokus, Bet. Korone ngeleh. Apa duwe? Masa delok bal karo rene cemilane? Ini gae, do urunan yuk. Ayo. Ah, aku urunan sewu kowe piro, Bet? Oh, sewu. Nah, aku sewu. Nah, sewu, Bet. Kowe piro? Aku ora ada duit, Dim. Yah, duit. Nah, nek ngono kowe tuku bae kok. Asip. Tuku kacang yo nang akeh. Unang ini di tuku. Bapak telong ewo. Ya buah butuh untuk akeh kacangnya. Hah? Ya wes, ya wes. Hah? Nah, nah, lanjutannya yuk. Oh, ayo. Alung ini ki alung bukangan nak kue ae kok. Lah, nah ini ki alung rasa tuku kacangnya. Ini kan kacang, akeh. Ayo panganannya. Maksudnya kira kacang ini kikom, maksudnya kacang kulit. Sengaja ora sengaja. Ana apa le, Dim? Gawat, Mas, gawat. Gawat kenapa? Mas Wendy kena air keras. Hah? Kena air keras? Iya, Mas. Duh. Bahaya iki, Dim. Saiki Mas Wendy ning ndi? Nomorku, Mas. Nomam. Iya, iya, Mas. Ayo diobati, Dim. Ayo, ayo, ayo. Iki aku go obati. Ganggu loro kae, Dim. Tak kira yo piye ta piye tok. Makasih ya, Dad. Walaupun kowe tukang ngarit, tukang golek kayu, tapi kowe baik hati juga yo. Tolongi malah ngece. Ayo lah, Dad. Aduh. Tak kira yo air keras kok sini tipi-tipi niku, Dim, Dim. Ngene lho, Mas, ceritane. Dek mak lagi gawe es temu iki ya. Es temu sirup. Mas, sirup masukku. Lah, malah air kerasnya kena sirahnya Mas Wendy. Heh, manusia milenium plus 62. Ngene iki yo jenenge ora air keras. Lho, apa masih jenenge es batu? Oh, es batu ya. Gangguan ae kowe. Kene ulangan ah. Wujuke kene lurus lho. Pengen yo ngono, Dim. Tapi kan soal IPS angel-angel. Wah, bener miko iku, Dim. Ayo bodi rap pinter IPS kok. Tak kelas iki sing pinter IPS yo Rizal. Ngene bae. Kene kuduke kerja sama. Ya, uangi kene yo. Wah, betul iku, Zal. Iki kepentingane bersama. Cuma medit-medit lho, Zal. Wah, anggar kene tuh biji elek kabeh lak diomong panas siji-siji. Ya terus piye carane? Kumpul. Ini jawabane. Nek jawabane nomor A mangku. Nek jawabane B jentik-jentik. Nek jawabane C watuk. Nek jawabane D ngok kanan. Nek jawabane E ngok ke kiri. Mudeng jal. Mudeng. Siap. Kau tak doi jawaban. Nah, jawab. Oke. Magur. Oink, oink.
Sudah selesai? Sudah. Dimas coba. Sudah selesai juga? Iya. Jal, tuben kamu kalah cepat sama Dimas, Miko, Albert. Biasanya kalau kamu ulangan IPS kan paling jago. Pak, saya baru sampai nomor 4, Pak. Oh, sampai nomor 4. Berarti jawabannya kini kalah, salah. Wah, itu tolong ikutin sakabe. Aduh, tondok ini. Kalian ngomong apa? Enggak, Pak. Sudah selesai kan? Oke. Tondok ini. Berasa. Selamat pagi, Lek John. Kamu kok tumben ganteng menamah ning ndi? Apa nang kota, Lek? Apa tuku hadiah istimewa kanggo pujaan hati? Kayak uang ae. Palingan ngukokno pelem sekilo ae kok mendele. Lek John lek ngomong ki ngremehno wong. Padahal aku ki apa tuku buah iki 2 kilo kok. Daripada kowe ki nang kota tuku buah, mending aku mbok edit 100.000, kowe engko tak kei permata. Wow. Permata, Lek. Paling kowe ape nipu aku meneh to? Wong wingi wae kowe tak kon nukokno celana jeans, malah mbok gawekno celana jeans Aladdin. Meneh. Aku pesen tas kulit, malah mbok kei kulit jeruk. Gal. Iki serius. Timbange permata kuwi ora dienggo ning omah, awake kancaku. Apa itu permata tenan, Lek? Sing buder iku to? Nah, betul. Ya wis. Nek ngono, tak tuku nang kene wae yo, Lek. Wah. Entenin sini. Alright. Oke, Lek. Hati-hati yo, Lek. Yo, aja ngasih lecet. Deng. Sudah datang pesanan Iqbal. Wah, jempoler. Bungkusnya wae wis macem ngene lho, Lek. Iya dong, mesti Dik niki seneng iki, Lek. Keplak. Yang lu. Entapun ini, Lek. Balik kan dene. Iki apa? Per. Lha iki apa? Mata. Sudah ngene. Assalamualaikum ya adik ipar. Waalaikumsalam. Mas Wendy apa nanti? Wes ro nganggo pakaian keren ngene kok ditakok nang ndi lah Dim. Ah. Apa yang ngelamar kerja, Mas? Sembarangan. Aku kan meh kondangan karo Dik Nike. Oh, apa kondangan karo Mbak Nike? Gimana, Dim? Penampilanku hari ini? Keren, ah? Lah, ya ora keren, Mas. Nek pertampilane Mas Wendy kok ngene iki yo, dikira ya tukang laden, tukang cuci piring. Mas tak kandani, Mas. Mbak Nike ki senengane ki fashionable. Fashionable ngono lho, pada tebel. Ya iku maksudku, Mas. Mas, nek wong kondangan ya nggo batik, Mas. Tapi aku di batik, Dim. Tenang, Mas. Dimas datang, masalah yang kangen. Mas Wendy ngentenin kene sik ya, aku tanji kok susu watu. Sesuatu ngono. Iku maksudku ya. Ya, Dim. Di kalau nanti ipar kok ya sepiter kan. Nah,
ini apik mas. Mbak Nike pun seneng, masuk akal murah mas. Masuk akal, tapi akal buruk. Maksudnya ini klambi batik, Dim, orang klambi mau gambar batik. Hah? Yah mene kok ora enak menungso, biasane ngalor ngidul nyetan ngulon ya akeh wong. Suate. Weh. Duh, maling iki. Maling kuwi. Hah? Teh ora lek, ora. Maling opo ora? Ora. Duh, ngene. Wah, ora. Jadi. Ya. Wah. Ket tak kira ki maling kowe ku mau. Molang maling wis aku merempol kabeh mbok kepruki iki lho. Ngaku nggo tipe nggo ngrondang kok bengi kok. Mah molang maling molang. Ya yes, maaf Det ora jarak. Ku tipine sapa iki? Tipe iku. Dadi ning kene engko nggo bengi ngronda ben ra sepi. Lah iki ki powere kok Det. Wis tak ana aku. Kuwi nggo apa kowe iki? Eh iki. Spre, kok begini udan kan anyep, takutin nyamuk, gue spre. Ah, tipi rusak. Ngono bantale barang. Mandi gue tuku ning gudang. Lele. Ndak maling iku, Lek. Hah? Malingan yo kok apa rondo kayak kowe iku. Rondo piye lah? Rondan no. Wah, rondo kowe iki. Eh, iki tak gune aku, Det. Kowe iki cah bayi sing rada atas. Weh, ada apa mas kan? Ada gerombolan mau? Mau maling liwat kene, Lek. Kemarau pora, gue sarung buntelan. Berarti mau maling, Det. Ayo kejar, mau. Ayo, langsung. Lek, cari. Udah lu kari. Dik Nike, iki ono martabak kanggo Dik Nike. Duh, repot-repot to, Mas. Ora popo, Dik, santai wae. Lah, Mas Iqbal kok ngerti makanan kesukaanku to? Lho, ya jelas reti ya, Dik. Segala sesuatu sing disenengi karo Dik Nike, mesti Mas Iqbal yo reti. Karena aku bukti keseriusane Mas Iqbal karo Dik Nike. Serius? Serius apa, Mas? Ora kok, Dik. Ya wis tak buka ya, Mas. Iya, Dik. Iku spesial kanggo Dik Nike. Loh, iki martabak manis ya, Mas? Iya, Dik, manis kaya Dik Nike. Maaf ya, Mas. Aku gak mau martabak manis, he. Soalnya aku alergi kacang. Loh, lajari Dimas wingi. Dik Nike seneng martabak. Iya, Mas. Cuman martabak telur, orang martabak manis. Maaf ya, Mas. Oh, ya wis, Dik. Gak apa-apa. Tapi sebenarnya Mas Iqbal pengen ngomong penting karo Dik Nike. Ngomong apa, Mas? Sebenarnya. Aduh, Cik. Aduh, Mas. Aduh, Mas. Geser. Mas apa, Mas? Dol kacang. Lah kacangnya di. Kulo, bareng kayak martabak nong Dik Nike. Iya. Mas Iqbal, martabak iki nggo Mbak Nike? Martabak. Ku maksudku. Iya, kanggo Mbak Nike. Ning Mbak Nike gak seneng martabak manis, senenge martabak telur. Kesempatan. Mas, ngene wae, Mas. Martabak ya, kanggo kene wae daripada mung sasir. Mubazir. Iku maksudku. Ya wis kono pangan. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bet, ama bar lewat ke mama, Bu, tapi gue gak ono nomah. Masuk lah, aku tau mau neng rumah kok, buat celui poraku. Ora Obet, buat lewat rasan mah. Apa, cari roh dulu botolku. Bet,
dengaran ya gue. Gue banyu ini ki. Biasanya orang gue banyu. Penera di sangone ya. Salah. Iki jenenge infus water. Loh, emangnya kue lara apa bet? Kok ngasih di infus? Infus ah, kagak wong lara bet. Infus water adalah minuman yang dikasih potongan-potongan buah segar yang dapat mengandung banyak vitamin untuk kesehatan. Wah, nek ngono aku apa gawe ubenan nah? Ubenan kesetanan. Sasan iki. Kesehatan, ora kesetanan. Iku maksudku. Oh, masane setan. Wah, sesek aku yo pegawe lah. Lah ngono. Nah, iki infus water buatanku. Mesti enak. Anak lah yo duwe bet iki lho, mesti enak banyak mengandung vitamin C. Lah, mbok sithik ngono ki rasan, mbok mengandung vitamin C. Nah, iki lho kakekku. Ono vitamin apa wae? A, B, C, D, E, F, G itu tok ya ono kabeh. Iki gawe infus water apa gawe sop? Lho, Dim, kanggo sedotan. Mosok buahe gede-gede nang ono. Enak kok. Lah iria kowe do iria lah. Jajal ombe Dim, ombe. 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 Yo. Enak. Piye iki radione kok malah rusak. Baterai entek apa piye yo? Wah, iso diamuk lecon iki aku. Padahal kepengin arep ngemusikan karo ngrondan kok malah mati. Lho, tapi ya. Ngono wis sikil mah, mana rusak iki lho. Rusak jenggahno. Tak apa Mas, radione mbok keprak keprok keprak keprok. Paling lho kader-kader denger. Wes go, rasa degeger aku bingung kok. Radio kok bengar tak nggo musikan karo ngrondan karo lecon malah rusak ngene. Oh, Mas Didi iki pengen musikan nek nek ngrondan. Iya. Gampang. Miko datang, Dimas datang, masalah hengkang. Lapo. Nanu manuk. Manuk. Dua-dua, Mas. Ora PK iki yo. Kan mau loro, Mas. Di dunia ini enggak ada yang gratis. Nah, betul. Hi, radione. Awas lo, nek ngasih rabu garas. Ayo kuwi dhewe. Tempo ya Dim. Ko. Lho, jare Mas Dedi mah pengen musikan. Yo ngene iki. Iya Mas, musikan 20 tahunan. Los, ngasih esuk. Adek. Maksudku ya ora ngene kok Dim. Ko. Mas Dedi orang mlebu aku nggo nyervis radione nek ora nggo tuku baterai. Baterai kumang mendoh entek mbok piye? Wah, walah. Laju. Lah malah es sirupe ketiban. Air kerasnya. Air kerasnya es sirupe ya apa? Ya itu bukti tresnane Mas Ibal kanggo Dik Nike. Serius? Lali Pak. Serius. Sorry man.